Mbak Bet, iki undanganku. Minggu depan rencana aku meh masuk angin demam ya Mbak Bet. Tolong aku dibesuk. Wah telat kowe Don, aku suksesane wis entuk undangan besok wong loro. Wis ngene iki wae. Iki 100.000 to. Sing 50.000 ge besok kowe minggu depan, iki sing 50.000 ge minggu depane lagi. Ya to? Wong tak delok-delok kowe minggu ngarep ya arep lara meneh iki. Loh, lah iki kowe rencana minggu ngarep meh loro to, Don? Betul Pak Teh. Wah, ketoke aku ora iso besok kowe, Don. Lah napa Pak Teh? Aku ki minggu ngarep rencana ya meh loro, Don. Kowe dino apa? Aku dino Kemis Pak Teh. Lah nek aku malah Senin, Don. Dhisik aku to. Wah iya dhisik sampean iki Pak Teh. Ya wis aku tak besuk sampean saiki Pak Teh. Tak ngiderke undangan meneh, gen sing besok aku akeh ya Pak Teh. Tak mubeng sak kecamatan. Ibu Kepala Dinas nggih. Betul. Gimana Mas? Saya Doni datang ke sini mau ngasih undangan, Bu. Rencana minggu depan saya tuh mau sakit, Bu. Tolong besok saya. Jangan pakai buah ya, Bu ya. Pakai uang saja. Oke, sini duduk dulu yuk. Jangan khawatir, ada program CKN dari BPJS Kesehatan. Semuanya sudah di-cover oleh pemerintah Kota Salatiga. Cukup daftar dengan KTP dan KK, bisa aktif dan langsung digunakan. Oh, bisa toh, Bu? Penak men. Tapi saya demamnya minggu depan, Bu. Nggak harus minggu depan, kalau jenengan harus sekarang cepet ditangani. Mas, tolong segera ditangani ya. Ojo rewel yo Mas, ini rumah singgah sedina tak kei mangan ping 3. Wah, siap, Pak. Jadwal demamku bakal tak undur, Pak.